Pawe cek ya. Cara kowe piye? Ngobong ora omahe? Den pawi cek koncoan mon. Kau ngobrol ae piye? Kesawan. Sing tak gumune kowe opi. Ngono ya ketengok-tengok sel. Ngerti tembungan wis udah mulai ngono wis mending apa tangane tak tarik obatnya tak jaluk neh ngono. Lah piye? Anek aku dadi kowe tetep yo lara ati sih jane kudune yo paling ora iku ngekeki kowe apa ngono. Ini jenenge tamu ya cuk ya. Wong wis tuwa barang. Mosok ora ngerti unggah-ungguh monggo pinarak riyen tah piye. Bocah kok wis sepeda telu kok ora rapi-rapi. Asu.